praja mo. Lho. Tenan apa piye? Saestu. Ya malah matur nuwun yen to kakangmu kepengin bangun praja. Kula nggih sarung. Leh musuhan rene arep nyuwun sabiyantune Rama. Leres. Wis ngono, Ger. Cepake bondo donya. Mengko ben digawa bali nyang Karang Klampis. Ampun kuwate supaya bisa mbiyantu kekurangane. Separo bondo donya wonten ing Kadipaten Ngurawan. Kangge pencerian. Boten namung menika, Rama. Iya. Kathahipun prajurit menika nggih biasa biyantu wonten ing Karang Klampis. Tenagane prajurit. Lan bentenipun kula. Sarene kula meniku ugi kalebet kadang panjenengan. Mangke kula namung bebantu kalian pamikir. Wis aja Tenaga pun kuwatir. enten. Tenaga pun enten. Rabeana lho. Rabiya pun wonten. Ampun kuat. Sing mikir nggih pun wonten. Lho, Mak, Ana apa? mboten perkawis donya brana Prabeya e, Mak. Loh, jare arep bangun praja. Leres, Mak. Nanging Kakang Bancak mboten napa menika nampi Raja Brana utawa Prabeya saking Jenggala, Mak. Banjur sing dikersake apa? Tenaga. Mboten ora kok malah ngerti basane aku. Sing dikersake Kakang Bancak niku, Mak. Mergo niki pun dirancang dipikir kalian Kakang Bancak. Iya. Temenanan, Mak. Lah, Kandilalah. Kandilalah iki. Tembok Kandilalah iki apa? Lah niku napa? Sono wae. Ujuk-ujuk iki lho. Lah yo dumadakan Kandilalah. Oh. Wateni wong iki. Basa gado-gado. Ape tak apik-apik kok kleru. Dumadakan Kakang Bancak niku semedi. Lah, ditekani wakili suci. Bingung. Gumun. Gumun sedo. Awakmu kili suci Gumun. murid kasedan jati. Lah nggih. Ning wakili suci ngendikane Kakang Bancak, rawuh nemoni Kakang Bancak. Mengko gek-gek mung wewayangane. Wau Kakang Bancak mboten ngomong pewayangan ya, Mas. Bayangane. Bayangan-bayangan. Lah nggih, gak ngomong. Tak takoki yo, wakili suci tenan. Menawa ya bisa wae. Lah, Banjur wakili suci dawuh iso mbangun praja waton diampili pustaka rajanipun Rama. Biasane dhuwur. Kowe iki wis tuwa. Kowe iki kadang panci sing paling tuwa. Mula tak jaluk kanthi banget, nak omong, nak matur, ora usah dadak ceman-ceman. Ngono. Jenengan mriku Resa! Pun mriki mawon beneran. Mboten napa-napa. Apa sebabe aku bisa kandha kaya ngono? Yen to kowe nyemoni karo aku. Mergo sak tenane nggonku temeka, nggonku sowan ana ing Praja Jenggala. Iki saperlu nyuwun ngampil anane kitab Pustaka Raja. Lho katakan bareng sinang matur lamun to kepengin ngampil kitab Pustaka Raja. Nyemoni lho. Sabar. Jenengan nggih ngaten. Ampun nyemu panjenengan niku. Macem-macem. Mripatu salam. Di aku tak omong ya, Di. Omong apa? Iki aku iki ra nyemoni ya, Di. Aku iku diperintah Kakang Bancak bali ning Jenggala karepe Kakang iku kon ngampil Pustaka Raja. Malah kaporo nek aku ra nggawa Pustaka Raja, aku ra entuk bali ning Karang Klampis. Dadi sampean ora nyemoni aku. Ora. Dadi tenan. Tenan Temeka ana ing Kraton Jenggala kepengin nyilih kitab Pustaka Raja. bener. Yen ngono ngene, Apa? mergo sing teko dhisik iki aku. Ya to mergo aku kok kepengin nyuwun ngampil anane kitab Pustaka Raja. Nah, kudune kitab Pustaka Raja iki tumiba ning tangan kuluwe dhisik. Ngono, sampean keri.
Perkara teko. Lho iya lho. Oh ngono. Sepurane ya, Le. Nggih, monggo. Wapate sepurane Rama pengampunten. Iya. Jane Handaka Putra kalih kula niku tuwa ndi, Mo? Ayo tuwa kowe kok. Nah. Krungu. Yo. Nek sampean ngrembug perkara tekane. Iya. Lah sampean karo aku, tuwa aku. Kudune Pustaka Raja tak ambil aku sik mergo aku sing pernah tuwa, engko lagi tak silahno kowe. Iki wal tuwa lan enom. Nanging kabeh iki tatanan negara. Sapa sing teko luwih dhisik? Ya iku sing wajib nampa Pustaka Raja, ora kowe. Sabar iki, sabar. Tuwa turunan Tabahkan hatimu. Saya tabak. tabakan. Ora iso. Pustaka Raja kudu tumbuhan tangan. Kula riyen, Mo. Ora iso. Lho, mergo sing teko luwih dhisik iki aku kuwi. Ning sampean wek tuwa aku sik. Iki wasaku tuwalan. Iki tatanan. Ketua kok ora kajen blas aku. Lho kapan meneh aku ora jengui ketuaan ora lakon iki? Aja guyu, Bu. Aku iki tenanan, Bu. Aku padha tenanan. Aku kok tenanan. Arep apa? Kowe ngejak apa? Kowe ngejak apa? Ngejak apa kowe? Sik to, Lek. Iso nunggu. Kowe mau wis kandha dhewe, watak wantune Panji Handaka Putra. Iki penggale Prabu Baladewa. Yen to mripate bang beranak kuping cipiping, mesti tangane ngampleng, sikile nyaduk. Kowe jek antem ngene iki. Tak jotos ngono iki. Piye? Kami wonten kemawon. Iku sik golek. Dadi karepem tetep kepengin Pustaka Raja mbok gawa kowe. Ya mesti wae kaya ngono. Aku sik. Aku dhisik. Aku sik. Kowe gelem kalah ora? Mah. Ora gelem. Iki. Jangan dijotos. Jotos ngoten kok. Dijotos kok. Lah niku gambar Handaka Putra. Lho niku mau. Sing jotos sapa? Gambar Handaka Putra. Tak jotos aku ngono kok. Lu kok ora krasa. Nggih mboten krasa. Sampeyan iki ketoprak wis pirang taun lek gol kok gol. Wis beru. Lah iya lho. Mati untuk bojo telu kok. Wih, bener nek ketoprak Jenenge ketoprak iki sandiwara ora tenanan ya gol kok upama kowe tak jotosan pleng mlebune rumah sakit. Ketoprak wae Manggala iki sing ngurusi sapa bento kowe iki? Lah kudune. Kudune iki sandiwara ya ngono iki tak go action. Ngoten lho. Aja tenanan. Sik, meneng. Sik. Baleni. Kowe gelem ngalah ora? Ora. Ora gelem. Iki lho. Ibu Ora kena kok. ngateni wong. Ora kena kok tiba. Aman pate. Amas. Sampeyan aja meneng ae. Iku. Kanjani. Apel apa men ra tembing. Sampeyan iku sing kleru. Lah kenapa? Panji Handaka Putra Nah. pun kandha. Nah, Nek jenenge ketoprak dijotos najan to ora kena, sampean yo ngrasakno lara. Nah. Kare paman. Nah. Kare contoh. Contoh. Nyawang ke kono. Carane. Kawang. Kowe gelem ngalah ora? Ora gelem iki ta meneki. Iki jenenge ketoprak. Monggo. kowe ngomong apik ae. Kados mau. Ngono carane ngono. Ngono. Ngejotos meneng ae kuwi. Lah ora kena ya. Ngateni wong kok kena iki piye? Ya. Gelem ngalah ora kowe gelem ngalah ora? Mah. Ora gelem. gelem. Ambruk. Iya, suwene. Jasno apa kesuwen niku? Salah. Warai. Tak pikir-pikir mah ketoprak sunti iki. Warai. Sawang. Ah. Carane ngene lho. Carane ngene. Contone sing bener ngene. Gelem ngalah. Iki lho teman lho. Ono carane. Ngoten lho. Plus. Aja mok terus aku pegel tanganku iki. Gelem ngalah ora? Iki. Abro, waduh, koyo ketoprak
Kelingan apa? Kelingan karo Sumadi colot. Lho lek ketoprak biyen langsung ngeten. Piye mo? Ayo kari Handaka putra jane ora perlu ribut-ribut. Kowe gelem? Kowe gelem ala ora? Mama. Ora gelem? Mati. Lah yo adol pokok lah yo. Mlajune kok ngono lho. Apa iki? Lewat iki. Samane ora ngono. Jane kan mlayu. Ngono lho. Kowe ora mayu dijegur Mas Siloto iki. Mlayu rono. Mayu ana lho Baleni, dalane. baleni. Kowe gelem ngarep ana lek cocok terus. Mlayu. Jarang Mas Pohartono kae tungkanan sapien kae. Wis pakendhap. Kula ingkang sowan. Sapa meneh kae? Kakang Kudonowarsa. Sabda dalem sinuwun. Ana tamu agung munggah pendopo coba purbanen Kakang. Mangestaken kami. Di sana Nggih. kok jengen kula tambuh kalian panjenenganipun mboten. Nggih. Nembe sepisan nika kula pinanggih kalian panjenengan. Nani. Panjenengan paring asma sinten? Saking negari pundi ngantos minggah wonten ing Pendopagung Jenggala wonten pigatos. Dipun wanohaken kemawon. Kula peparap Klono Sewandana. Lono Sewandana. Adipati pangkat kula. Nggih, Negari kula Pudak Setegal. wonten. Nggih. Nggih. Ngantos kula miyak sagunging para nayaka ingkang sami maraseba. Mung betheke pengin pinanggih sesembahan wonten ing Jenggala. Oh kados ngaten nggih. Kula aturi kandel sautawis. Ngestaken dawuh. Sinuwun Prabu, Kakang Kudonowarsa menika ingkang nami Klono Sewandana saking Pudak Setegal badhe pinanggih kalian Sinuwun Prabu. yen kaya ngono mendho sawetara. Nggih, Iki janak Klono Sewandana. Nggih, leres. Adoh saka Kadipaten Pudak Setegal Nggih. munggah ing Pendopo Jenggala. Ana wigati apa? Duh, sinuwun Prabu. Lembu ami luhur. Iya. Menawi toh kula kaanggep lepat umawani miyak sagunging para nayaka mandhapipun para prajurit ingkang sami maraseba. Estunipun wonten wigatos mungguh dening panjenengan dalah kula. Wigatosipun mung bedheke pengin nglamar dhateng putra mantu panjenengan ingkang nami Galuh Candrakirana. Badhe kula sengkaken minangka dados garwa prameswari wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Oh. Arep ngersake mundhut garwa marang Galuh Candrakirana. Mekaten injih, mekaten. Yen kaya ngono pratelane ateges Candrakirana kudu pisah lan Panjinu Kertopati. Kedahipun mekaten. Ya wis, mendho sawetara. Ngestaken. Der Gunung Sari. paring dawuh Prabu. Ana kedadian kaya ngene iki mungguh apike kepiye paman borongake marang Slira. Ngaten iki. Nyuwun wedal sawetawis Wa Prabu. Iya, iya. Menawi dipun keparengaken kula badhe nderek tetepangan. Iya, iya. Paring asma sinten? Klono Sewandana. Dipun wanohaken. Kula menika Gunung Sari, Panji putra Gunung Sari. saking Kediri. Napa saestu kula bilih panjenengan badhe ngersakaken kalian Kanggok Sekartaji Ora kleru. ngersakaken pawang sulan saking Kediri. Selagat ke aku pengen mangerteni pawang sulan sing gumathok. Tadah diduga ingkang kathah menawi keladuk anggen kula tumindak Wa Prabu. Ora, malah pancen kuwi kang paman kersake. Irita brigadaning prajurit Jawa Jenggala balekke panglamarmu. Tambahing pangestu Wa Prabu.
Ayo bareng lawan aku. Kakang Budonorso, ayo.
Iki rusak, aja dibawa meripat. Bocah anak kowe,
Hai! Pikir apa? Wani ora? Woi.
kene jeblok dhuwur iki.
bener ah. Piye ayo aku ngeteni kowe kok. Lah kowe malah tau kok lha iki ulah kowe malah tau. Beneran lambune wong desa-desa do mati. Wayahe aku ngluyur. Ora ngendi ya. Aja diuncalno. Liwat wae nggak rezeki. Yes, liwat wayah Bali. Bali! Mulane dasi ditunggu. Dasi ditunggu, gede so inget-inget. Dadah.
udan ya. Ora aku liwat. Golek omah iki lho. Sesuk di omah ya.
muncul. Nama saya Endang Sulastri. Alhamdulillah bengi iki menghibur masyarakat Suntri ya Dek. Alhamdulillah acaranya pedang. Acaranya Walimatul Urus. Weh mantenan Dek. Alhamdulillah ditimbali ketoprak Wayu Manggala ngono. Yes. Dongakno ae Dek. Piye Kang? Oh muga-muga sing dimantokno sing dadi nganten mendadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Ndang entuk momongan sing penting amin. Amin. Oke. Merek sing duwe gawe rezekine ora lokak ning tansaya kebak amin. Sehat kabeh sak keluarga. Kabeh sak pemaine sak penontone amin. Amin. Alhamdulillah iki sing paling digoleki Dik. Apa Kang? Ya sehat ya, seger waras kabeh ngono. Penting utange do ora duwe ngono. Amin. Lah iki udah banter kabeh Kang. Wah iya. Ora apa-apa tak dongakno pokoke ora duwe utang ngono. Wes, ae. Nah iki lakone apik Dik, lakone humor apik, bancak mbangun praja. Awake dhewe do melu nonton nang ngarep singke duduk sing rapi awar Pak Panjak ngono. Cocok Kang. Iya mulane kuwi ditimbali nang desa Suntri neh, Kecamatan Gunem, Kabupaten Tegal Dawa. Cang. Lah ndi Dik? Kabupaten Rembang. Oh, tak kira Kabupaten Tegal Dawa ya desa Tegal Dawa dukung Suntri ngono. Iya Kang. Weh oke, nimbali ketoprak Wayu Manggala saka Pati Bumi Minatani. Nah, ketoprak elek mogol ngono. Menawi badhe ngersakaken gampang langsung ditelepon nomere. Piro Kang? Dungono kendangi Kang Din 081 Mandhe sih. 2 ora penak iki. Lah kok iso? Blang to Dik. Kaya kalo pinu. Sing mana aja konge ya. Wes Kang wes dari iki ndang metu singa mundhak engko dikon metu nengko. Iya. Ayo langsung ae digoyang ojingan karo menikmati ojinge Wayu Manggala sing apik dhewe. Lho. Ayo sing diteni. Biar jiwa macane wae. Ayo atraksine. Siba. Wow, siji, loro. Ya atraksi gelundung.
geger ana ing Jenggala, apa meneh ana ing Kediri. Dudu sapa-sapa musuh. Iki Gunung Sari. Perkara iki sawetara dadi atur.